Parmono reh manguswa miyong ambrang angkang kati karananing kaswase aning marga malakong aresang kondo wastrat mojo lang laluang ulati Surya mangrang sawaya mengkondisi Dimas Yai Baratasena kadangipun kakang kang banget tresnani nomen kae kanggo piye nomen kae kanggo lho kok palah tak dulu saka ing pertapan Kendali Sada Siadi kok kaya gugup anggonmu tindak jane mon arep nang ndi Dimas Olahe wujuding kayugung sing angel Tirta Parwitasari supaya aku diwejang ilmu kasampunan dening Bapa Danyang Durna bakal ngupadi wujuding Tirta Parwitasari lan kayugung sing angel mapane ning gunung Reksamuka papane kayugung sing angel lho Kayugung swingane mapane madaning alas Reksamuka. Iya. Sing kandha kaya ngono Durna guru bapakku banjur dipunduti apa meneh Dimas? Dipunduti ya kuwi mau. Ngupadi Tirta Parwitasari. Mapane ana ing telenging samudra Minangkalbu. Aduh, Dik. Siadi ki lagi dijlomprongake nang juranging kanistan. Aja bacutake ya, Dik. Aja bacutake jalaran apa? Ngertenono, Durna kemu dudu gurune wong spiritual, ning kedu gurune wong perang. Aduh, to sing balul, uleting kulit landhaping gaman Durna ki pinter, ning nek olah kebatinan. Aduh, Dik, aja kaya ngono kuwi, Dik. Si adike padha wae dipateni kanthi cara halus. Bali, Dik, bali. Noman, piye? Kowe sing ngerti wateke Barata Sina apa ora? Sing kepiye? Yen yo yen ora. Guru saka tembung Jarwadasa digugu lan ditiru. Aduh Dimas, aduh aja kaya ngono Di. Sukalara dadi margane ing serana